Kok wetan? Hah? Kok wetan? Wetan terus ah. Ngetan. Mangut piye, Pak? Ya, sing mriko teng Purwos niku wau. Wau. Nggih. Balik nang ono. Yo. Oh, iki Bonsari iki. Bonsari nek kene. Griyane Pak Slamet tukang pijet. Kata kali ya? Oh, Jaten. Niki jenengan lurus motok. Nggih. Nggih, niki jenengan lurus mawon notok mangke belok kanan. Jenengan taklet malih ten mriku. Oh, nggih. Nggih, Pak nuwun Mas. Nggih, nggih. Monggo. Monggo, Bu.